pirang bocah wadon sing ngomong ngono kuwi. Yen aku foto yo ono. Wah, gak pasti. Tenang lho kakak iki senengan. Yo tenang to. Kang Pun pamen tansah iku Napa Kang? Tresnaku yo. Coba garing ki lho. Ora ngono ki lho. Isin aku.
waktu itu aku tak sasa Aku yang meskipun saben dino iso nyanding katingan. Ya tenang ya Kang. Aku kan bisa Kakang Joko Galing. Wong kakang Joko Galing. Rio sing ana ning atiku. Penanggal kan. Yen kapan kandang paling panestu karena lagi supaya bisa bapak. Ini tak pikir. Oh, kaya mesti. Enggak. Timbang aku sudah bisa urut meneh. Mergo saiki unggah rasanya. Ngendikane koncoku sing wis pasis kok akhir tadi. Kapan kok carane ya silam. Wah, kok. Langsung. Ada
Pirsani waktu masyarakat penting banget. Ngobrol awal Pak itu para awal support sore. Ini sesuatu. Kayaknya ngerokok kan? Lu ngerokok? Aku harus ngomong pokok dasar. Itu. Apa sih kamu? Pokok dasar. Kan masih pun mau apa namanya keluarga cinta kan? Terus, yang belum orang kecil menolak aku udah panggil apa tak jatuh selera bisa jatuh kata nanti ya